Mbah Juratman orek-orek montore mabur nak gantene jamu-jamu nderek mawon Mbah Joko napa Mas Pri manut nggih ngestaken Mbah Juratman kemawon orek-orek mujamu oh yo remi le yo remi sik yo sampai saling ngaturaken lujur santen katur para tamu daripun katur pirang ngaturaken lujur rawuh burunggan lenggah pinarakan sekeco murid dawuh Bapak Sugiyanto Ibu Endang pisan kodhong lembayung suwe ora ketemu bareng ketemu neng pikir bingung bayem suwe ora ketemu bareng ketemu neng pikir anyar pondok mas oleh yen ra manggis aku ya apa ditakoni mas ngolah-oleh yen kasih manis jarene Dipun malih kadang kula sinara wedi Den Mas Wawan sak kadang kalajan wonten orek-orek montore mabur
Semanuwun Bapak Sujoko kepareng bareng Bang Lipur Sawat Jebut kalau nih sansaya sore samangke kumandangipun adan salat asar jika kadang-kadang saking itu pada kepareng sore sawetawis